Sampean pingin ngopi ingkang kraos wonten kafe? Audio Jungle. Ngopi Nescafe mawon. Otska, keringet dadi bukti. Aku ora bakal mandek, nggo nglakokna tantangan sing adang lan ngubah kelemahan dadi batas. Qur'ana siji kata, berjuang. Pas suhu awak mundak, cairan awak ilang luwih akeh. Tenaga awak perlu dirawat pas ana nang jebet. Nanging ancek lalen cairan awak kudu dirawat. Pocari Sweat, seger nang gulu, seger nang awak. Hera, ayo mikir sing jernih. Apa iya nyampuri es batu, rasa lemon, lan gembus, saenggo aku kayak street. Ayo tah bapaan. Tapi nyatanya ora iso. Menurut Pean info iki ora penting. Nyatane Pean saiki dadi delok iklan iki luwih saka 20 detik. Lan saiki Pean dadi ngelak arep ngombe street. Nontonnya suger. Nescafe. I'm lost in the way you move, the way you feel.
Panjenengan pengen kagungan wangi ingkang dangu, sampun bayangke paruh ing saged damel pusat pangertosan kathah tiyang. Cakep satunggal semprot wangine dina-dina full. Ngoleksi parfum iki mung sakawan gangsal pieces lan boten didamel maneh. Monggo ditumbasi. Sunroof, I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel. Abang mengenal rantau tinggal Indonesia. Dia gundul kesana kesini ngambil kendul. Kendul wortel lo tampak leyo. Jangan jalannya miring-miring itu ya. Belum selesai menakut mau Cina. Pak Moyo terguling ke pengawan Solo. Tengah irama alunan mau Cina. Pak Moyo pulang jalannya ke Loyola. Riding high when I was king, I played at the hard and fast. I walked away, I want me there. I need the harmony, oh, and it would. Power FG ini keren banget ya lur. Apa meneh nek di inum udan-udan pokoknya seger.